Assalamualaikum. Halo Re, tadi di Noiki awal dewe arep budal menyang Museum Hoschakra Aminoto sing terletak ing Jalan Peneleh, Kecamatan Genteng, Kutha Surabaya. Yuk ikuti perjalanane awal dewe menyang Museum Hoschakra. Kanggo menyang tujuan, transportasi sing awal dewe pakai yaiku Surabaya Bis, tepatnya budal soko halte Ketintang nuju halte Tunjungan. Tibalah awak dewe ing halte. Sakwisi mudun teko bis, awak dewe sik kudu mlaku sekitar 10 menitan rek kanggo menuju museume. Awak dewe wis ana ing ngarep Museum Hoschakra Aminoto. Sadurunge mlebu, kenalno jenengku Tias. Jenengku Kaila. Jenengku Cesar. Jenengku Anwar. Jenengku Farid ya. Omah iki mbiyen dadi saksi bisu perjuangane bangsa lan tokoh nasional rek. Tinimbang penasaran, ayo padha mlebu, kira-kira ana benda bersejarah apa ae ning jerone. Ing kene ana foto toko-toko pada masa pergerakan Hoschakra Aminoto. Hoschakra Aminoto yaiku salah siji figur terpenting pas awal tampile gerakan membangun kesadaran bersama rakyat Indonesia. Hoschakra Aminoto saiki akhire dikenal dadi salah siji pahlawan pergerakan nasional sing berbasisake perdagangan, agama, lan politik nasionalis. Museum Hoschakra Aminoto iki diresmino oleh Wali Kota Surabaya yaiku Tri Risma Hari ini ing Surabaya pada tanggal 27 November 2017. Akeh banget buku-buku ing ruangan iki kan foto-foto bersejarah liyane. Moco dadi salah siji aktivitas kesehariane Hoschakra Aminoto karo keluarga. Jadi klambi iki, iku klambi sing digunakake Soekarno pas mondok ing rumahe Pak Cokro dan bersekolah ing HBS utawa Hugri Burger School Surabaya. Jadi awak dhewe iki ing kamare Insinyur Soekarno. Ing kamar iki Soekarno sinau pidato niru gaya pidato Hoschakra Aminoto. Jadi klambi sing digawe Hoschakra Aminoto pas ngomong neng kompres bagian endas nggunakake blangkon Jogja, bagian atas nggunakake beskap Jogja, lan bagian bawah nggunakake jarik motif parang kusumo cap Garuda. Iki ruang pribadine Hoschakra Aminoto. Tahun 1900 iki Cokro entuk cobaan. Harmonisan omahe Cokro ing penilik terhenti. Cokro wafat pada tanggal 17 Desember. Ya wis rek, sampai kini awak dhewe nge-review nggone Hoschakra Aminoto. Sepurane sing akeh lek awak dhewe duwe salah sing gedhe lan ucap kata sing kurang berkenan ning jerone ati sampean.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.